warahmatullahi wabarakatuh. Ila sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi kiram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila arwahi jami'il anbiya'i wal mursalin. Wal awliya'i wa syuhada'i wa shalihin wa sahabati wa tabi'in. Wa tabi'i tabi'in wa jami'il malaikatil muqarrabin. Khususan mutanah awliya'i syaitin syaitan wa berjailani. Wa jami'i ma'ayatul hidupi wa syarifiha wa musallifiha khususan. Mu'alif hadal kitab sulam taufiq. Syekhul lillahi lahu wa al-fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila ruhi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddadina wa ikhwanina wa akhawatina wa aqribaina wa aqwamina wa ashhadina wa talamidina wa man ahabbana wa man lahu haqqun 'alaina wa ulama'ina wa masyayikhina wa jami'il mu'minina wa mu'minat wa muslimina wa muslimat wa ahliyat minna al-amad khususat man taraka hadhihi ad-dara wa awanahu wa man aqwamaha ra'iyatahu wa ra'asahu shaykhun lillahi lahum al-fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan ingkang waqaf tanah musthofah Masjid Al-Furqan ingkang ngangsul sedekah kangge pembangunan perawatan kegiatan wonten ing Masjid Al-Furqan mugi-mugi sedaya amalipun ingkang menika dipuntampi Allah Subhanahu wa taala nabi dunia wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Fatihah sembilan malih kita tujakan dumateng hajatipun Mas Muhammad Rahyu Dwi Rizaldi. Mugi-mugi ingkang dipun rencanakan dipun saringi kalian ridhoipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dipun tampi saged dados pendamelan ingkang barokah ing dunia lan akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'adzim. Para bapak, para ibu, tapi khusus dengan bapak Kiai Rosa, bapak Kiai Ola, sebelum jamaah pengawasan ngopi bareng ngaji kitab surah Mutawwid ingkang kawula muliakan. Alhamdulillah wonten ing dalem menika kita
menika kita masuk pembahasan taksir wonten pembahasan wonten ing syarat sahipun salat. Tetapi iki taksir pembahasan perkara sing dadi syaraté salat niku sah napa boten. Nanging boten termasuk bagian sangka salat. Dadi niki dereng mlebet wonten rukun salat. Tapi ten syarat sahipun salat. Wonten ing dalu menika kita mlebet wonten ing pembahasan syarat sahipun salat arupi Islam lajeng manjing waktu salat. Kalau ingin ini sampun kita bahas syarat sahipun salat ingin menika madhep kiblat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Utawi iki iku ana pasal suci. Wa min syurutis sholati wa dukhulul waqti lan manjinge waktu sholat. Wal islamu lan islam. Wa tamyizu lan tamyiz. Wal ilmu lan ngawruhi bi fardiyatiha kelawan keferdunane sholat. Wa alla ya'taqida lan yento orang yakinake sapa wong fardhon ing fardhu suci min furudiha sangka pira-pira fardune sholat dan orang den yakini orang yakini sapa wong ing fardhu sangka fardhu-fardhune sholat diyakini sunnatan ing sunnah. Wasatru lan nutupi bima kelawan barang ko anggota yas bima kelawan barang yas turu kang bisa nutupi bihi kelawan ma nutupi launal basyarati ing wernane kulit li jami'i badanil hurrati maring sekabehe badane wong wadon merdeka illal wajha kejaba wajah wal kafaina lan ing epek-epek lan kejaba epek-epek loro wasak rumah lan nutupi badan atau anggota baina surati ing dalem antarane udel waruk badi lan dukul lidzakari ketuwe wong lanang wal amati lan budak oleh nutupi min kulli jawanibi saking saben-saben arah lan asmali ora arah sangka isa ora arah isa. Wa min syurutis sholati wa dukhulil waqti sebagian dari syarat sah sholat yaitu masuk waktu sholat wal islamu lan islam. Dua hal menikah niki dados syarat sahipun sholat. Eka sepindah niki menikah mengetahui nyumerepi
wekdalipun sholat menika sampun mlebet utawa sampun masuk. Maksudipun ngawerui waktu sholat baik secara yakin, baik secara yakin maupun secara zon utawa dugaan. Dadose teng mriki nggih, teng mriki ingkang kita jelasaken inggih menika salat-salat ingkang gadah waktu-waktu tertentu. Kados waktu salat lima wektu, salat lima wektu. Salat zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Sholat gansal niki, sholat gansal niko, niki waktu nipun, waktu nipun sampun dipun tentuaken. Waktu nipun sampun dipun tentuaken. Mulai biasane, biasane puluhan panjenengan sedaya cukup sholat lima waktu. Nah, salah setunggalipun syarat jenengan melampaui sholat duhur, syarat sahipun niki saged sah menawi panjenengan sedaya nyumerepi nek sampun manjing sholat duhur. Sholat maghrib jenengan sedaya sah ngelampai sholat maghrib menawi jenengan sedaya semerep nek pun mlebu waktu sholat maghrib. Semanten ugi sholat isya, semanten ugi sholat subuh, semanten ugi sholat zuhur. Nah, waktu sah menika, waktu sah menika niki waktunya sholat apa? Waktu saat ini sholat? Sholat isya. Jenengan kok semerep? Biasanya yang ini di jenengan kok semerep? Nanti saat ini waktunya sholat isya. Nyatakan di semerep? Waktu sholat isya, waktu sholat maghrib sedaya lima sholat lima wektal iki pembahasan ten awal kalau keinginannya jenengan kan tasih kemutan nggih. Waktune napa mawon nggih niku. Lah, saat menika waktu sholat isya berarti niki waktu mega merah niki sampun dihilang. Sampai kapan? Sampai terbit nopo? Sampai terbit fajar sore. Jadi waktu isak ini panjang. Sedaya waktu-waktu sholat itu dia panjang. Cek suwe waktu ini timbangane ngelakoni. Jadi nanti ngelakoni sholat minten menit. 5 menit. 5 menit ini termasuk suwe. Ini sijen. Nek makmum nanti ngitungin yang membuatkan makmum itu 5 menit. Berarti nek ijen bisa 10 menit, bisa 10 menit. Biasanya soalnya nek ijen itu sepokoknya moco Fatihah, sekarang moco surat pendek. Dan nek makmum cik dari nanti imam moco Fatihah, terus imamnya moco surat pendek, surat pendek. Dan kulonan panjenengan sedaya kedah nyemerepi waktu sholat. Jadi jenengan saat ini sholat, ini kewajiban sholat isya. Mpun mlebu waktu isya, berarti jenengan kewajiban melampaui sholat isya. Nah, jenengan saat ini pun sholat mau bedereng sampun. Nek sampun ya pun, sampun gugur. Selanjutnya mengetahui nyumerpi waktu sholat secara dugaan, mengetahui maksudnya waktu sholat secara yakin, menawi yakin
niki seperti sholat duhur, ya, ngakato sholat duhur. Menawi seseorang melihat dengan mata kepala sendiri, ya, dengan mata kepala sendiri, niki sing yakin, ya. Jadi jenengan sakit dengan zon atau dengan yakin. Sholat duhur apabila seseorang melihat mata di dengan mata kepala sendiri zawal, bergesernya matahari ke arah barat dengan melihat bertambah panjangnya bayangan suatu benda dari bayangan ketika matahari berada di tengah langit, atau dia melihat bayangan suatu benda berpindah ke arah timur setelah matahari berada di tengah langit. Ini yang yakin ya, secara yakin. Tadi misalnya ini contohnya memiliki sholat duhur. Tadi jenengan ningali kiambak, ya, jenengan ningali kiambak. Jadi ayang-ayangnya panjenengan, ya, bayangannya panjenengan, niki sampun bergeser ke timur. Jadi dudono nek bergeser ke timur, geser ngetan, ya nek dudono seluruh timur. Jadi bayangannya niku pun beretan. Ini berarti dudono nopo. Dudono serengenge niku bergeser ke arah barat. Lah niki mulai masuk waktu zuhur. Nah, berarti jenengan yakin nek jenengan ningali kelawan primat piyambak. Jadi wis ro dhewe didelok, oh iki wis mancing zuhuran, iku yakin. Utawa menawi don mengetahui waktu secara dugaan, seperti apabila didasarkan pada ijtihad. Misalnya untuk mengetahui waktu sholat subuh dengan berpedoman pada berkokoknya ayam jantan yang mujarrab, teruji selalu berkokok ketika waktu subuh telah masuk. Iki syaratnya utawa don kok bisa jago luru. Mriki usum nopo mboten? Jago luru. Masa jam sholat pun nonton jago dulu. Gak jago ini. Aku ke jogrok. Tadi jenengan angsa dapat pedoman dugaan menawi wonten jago kluru. Tapi jago kluru ini untuk jago sing wis mujarrab. Artinya mujarrab ini ya bendino ini pacarnya kluru ini jam-jam ini jam-jam menawi fajar sampun terbit. Lah nek ngatas niki wau jam 1.12 nggih. Nggih. Jam 1.12 kulo niki berarti nggih mboten kene didamel pedoman. Jago milenial ya. Niku don nggih. Dadi niku secara duga saged model ngoten. Utawa barang siapa sholat tanpa mengetahui niku contoh don mawon ya dugaan. Lajeng barang siapa sholat tanpa mengetahui waktunya masuknya waktu sholat, maka sholatnya tidak sah meskipun bertepatan waktu sholat telah masuk. Jadi jenengan sholat duhur utawa asar bismawur bismawur sholat ini tak gawe isya, tak gawe maghrib. Lah kok bener? Ya lah kok bener. Niku tetep sholatnya mboten sah. Mergo napa? Syarat sae jenengan kedah semerep menawi sampun manjing. Lah niku kan ngawur mboten saged, mboten kene. Diperbolehkan bagi seseorang untuk mengetahui waktu sholat dengan berpedoman pada jadwal waktu sholat yang dibuat oleh orang yang bertakwa dan siko terpercaya berdasarkan murokobah dia sendiri, meskipun tetap lebih utama apabila seseorang melihat sendiri tanda-tanda
masuknya waktu sholat sendiri. Melihat bayangan benda untuk waktu duhur dan asar, dan melihat ke ufuk pada sholat maghrib, isya dan subuh. Tadi jenengan damel pedoman jadwal itu sakit ya. Jadwal itu memang dibuat oleh orang-orang yang terpercaya. Walaupun ngoten, jenengan tetap langkung sae nyumerbi waktu piyambak. Jadi waya duhur, waya asar, waya maghrib, isya, niku nyumerbi piyambak, niku langkung sae. Diperbolehkan juga untuk mengetahui waktu sholat berpedoman pada perkataan orang yang terpercaya atau mendengar adzan orang yang sikoh. Tadi boten semerat pas mundung jame ya ora enek, terus ana sing ngomong iki desa kon mang wis adzan maghrib ya. Nah niku nggih biasa. Menawi kondisi mendung, maka seseorang berijtihad berdasarkan masuknya waktu sholat hari sebelumnya. Jadi misalnya ini mau mendung, jadi tinggal nih dari ini jam pinten. Oh dari ini jam 12:30 menit masuk waktu zuhur. Berarti waktu niku sampun masuk waktu sholat. Jangan ansal melampaui sholat. Waktu-waktu sholat telah diterangkan pada awal bab fikih. Di antara syarat sah sholat malam, di antara syarat sah. Niki kangge tiang istri. Menawi kebetulan bulanan atau utawa nifas, pas. Pas kroso mandir, jadi jenengan, engkang istri, pas ngalami haid utawa ngalami nifas, lajeng kroso nek sampun mandir. Nah, nek sampun kroso mandir, jenengan cek, dicek, diyakin. Nek mandir tenangan. Lajeng jenengan tetap ningali waktune sholat. Jenengan kedah ningali waktune sholat. Misalipun kangge tiyang istri. Misalipun pas rasa iki wis mandek, didelok tenanan ta kok mandek tenanan. Ditingali waktune maghrib. Lah, maghrib iki nggih. Mpun mepet isya. Jadi ini bener-bener ketahanan seperti ini ya, kangen yang istri. Jadi misalnya saat ini misalnya isyanya jam setengah itu pas. Jenengan ningali mandeke darah ya, niki jam setengah itu kurang telung menit. Jadi jenengan semerat. Berarti waktu jenengan niki 3 menit jenengan damel adus nggih, adus mandi wajib niki cekap apa mboten 3 menit? Mboten cekap. Biasane pinten menit? Setengah jam. Tapi jenengan kedah semerep pas niku waktu nopo? Nggih, kedah semerep niku waktu nopo? Masalahe nopo? Masalahe mangke, misale jenengan nggih, dadi isake kirang 3 menit, begitu berhenti, jenengan kan boten mungkin adus terus sholat ini sholat maghrib. Sebab apa? Aduse sak jam utawa setengah jam. Nah,
Berarti niku jenengan titeni salat maghrib niku wajib kangge jenengan. Salat maghrib niku wajib kangge jenengan. Sebab napa? Jenengan menangi waktu salat maghrib. Jadi jenengan pas suci jenengan menangi waktu sholat maghrib. Batasannya nopo? Batasannya cukup didamel takbiratul ihram. Takbiratul ihram itu buatan enten sama ini paling ya telung detik ya Allahu Akbar. Kira detik ya Allahu Akbar rakete. Nah, sama dengan itu jenengan wajib, berarti jenengan wajib sholat maghrib. Ditambah, ya ditambah, ini tambahannya, ditambah wajib ngelakoni sholat sadurunge. Nek maghrib, berarti sadurunge maghrib nopo? Asar. Menawi kenging dijamah. Berhubung boten kenging dijamah, berarti boten wajib. Berarti jenengan wajib salat maghrib mawon. Yang set niku kan pas set niku kan boten ancal salat nggih. Lah niku kan pas suci, ajenge ditambel suci boten cekak. Jenengan boten menangi. Mulane jenengan wajib nglakoni salat maghrib itu disolati, solatin apa? Dengan solat qadha. Maksudnya dikodoni. Nah misalnya ya kan, misalnya ini contohnya sing solat sadurunge nggih wajib. Jenengan mandek nggih, nalika krasa mandek haid, nggih krasa mandek haid utawa nifas. Lah niki pun jam 4:30 kurang 5 menit misalnya nggih. Dan ini subuhnya jam bintang. Subuh jam bintang, setengah gangsal gitu. Perkiraan setengah gangsal gitu. Nah jadi kan berhenti jam setengah gangsal kira 5 menit. Coro 5 menit ini gitu. Ini jenengan tinggalin saya S2 gitu. Ini kan gitu yang S3 gitu. Berkoro-koro ini kaitannya kalian sholat. Jadi jenengan dalam kondisi khas. Ini kan buatan yang sholat. Tapi dalam keadaan suci jenengan wajib sholat. Mulanya nek pas ajenge mandek atau pas kroso mandek langsung jenengan cek terus jenengan tingali wekdal. Nah 5 menit ini kan boten cukup ditambah sholat apa? Sholat isya. Artinya boten cukup jenengan aduse suwe. Nek saged nggih pun suwe-suwe nek pun apa jenenge nek kondisi ngeten iki nggih pun dangu-dangu nggih niku kene soalnya nek jenengan kodoke sengaja niku nggih mboten ansah. Dadi nek 5 menit iki nggih nek ditambah susuci niku kedae sampun cekak. Dadi mboten usah kramas, mboten usah sabunan. Sing penting bro rojokan tok polos kabeh pun langsung sholat. Aku nek pengen wangi ya, nek pengen wangi, pengen sampoan, ditutup no mari sholat. Lah niku pamane mboten cukup, nggih. Dadi jenengan wajib nglakoni sholat isya dan sholat sebelumnya. Sholat apa sholat isya sadurunge? Sholat maghrib. Lah sholat maghrib niku kan jenengan tasih posisi khair. Tapi niki wajib jenengan kodoi. Sebab apa? Sebab isya kalian maghrib niku setunggal wekdal jamaah. Artinya sholat isya kalian maghrib niki kengen dijamaah. Nah niki kangge tiang istri. Jadi dalam kondisi ngoten niku jenengan ningali wekdal. Selajeng wala tasiku, sing selajeng syarat sah selajengipun, ya. Syarat sah selajengipun, singkat mawon.
Inggih menika di antara syarat sah selajengipun inggih menika Islam. Tiang muslim, tiang non muslim ini mboten sah salatipun. Mergo napa? Syarat sah salat di antara inggih menika Islam.